kanthi momen lair kandas nganti tekan batin aku ngrumangsani Kunta Dewa iki sing dadi punjere kleru lan kelubutan mula ing alas kamyaka iki aku wangono ngisot lan sujud ana ngarsane Hyang Agung supaya kakangmu iki antuk pangapura Ewadene yen pancen Kunta Dewa iki ndok anggep memala lan wisa ingkang kebak dosa sing dadi jalaran sengsarane para Pandhawa lan kawula sak negara Ngamarta aku lila nampa pidana aku patenana tanpa wiwidih ringa-ringa kukumu Pancanaka tancepna bener jantungku Werkudara sing tak indong yen aku nganti tega mentara karo kowe sak matine Bapak Pandhu kowe sing dadi wakile kowe tetep ndak pundi-pundi kowe tetep ndak aji-aji ngarep yen ana ucape Werkudara sing suka aga kasar aku njaluk ngapura sumpahe abdi mulanang uripku sak utuhe bakal tak nggo mayungi dharmamu sing manah dene Paduka lan Yayi Werkudara tansah ngagungaken raos katresnan lan kawicaksanan garwanipun Kakang Yayi Drupadi yektine Yayi bener kang dadi ature Yayi Arya Sena aku mangsa welas aku mangsa prenyuh nyumurupi lakon ingkang kebak panandhang ing atase jeneng sira kuwi putra putrine Narendra Parandini dina iki siap diurip Paparing Mantulandara dadi wong alasan ya merga nuruti karo mungkare bojo aku ora mentala Yayi mula dina iki Yayi Drupadi ndak paringi kamardikan Pandura marang negara Pancala tetepo siap dimukti Wibawa ana kedaton besok yen pun kakang wis rampung nindakake paukuman Wanaprasta siap dibakal ndak boyong maneh marang kraton Ngamarta Drupadi Kanjeng Sinuwun cimat sesendang kula ing Marcapada pateng belahan kula menika jinejer dados garwa Paduka garwa menika sigaraning jiwa bebasan swarga nunut neraka katut tegesipun sedaya mukti sedaya pati gesang mukti wibawa boten sulap gesang rekoso boten resula bab menika sampun kula antepi senadyan kawontenanipun kebak panandhang lan kasangsaran waton kula sumandhing kaliyan Paduka
Ya mulya ras kula sinuwun. Parandene kawis tinggal doyong adete karo kasok lan kasok dening kamurkan lan kanistan negari Ngastina surem sorote ilang wibawane awit katutup dening kamurkaning griya nenggih Narendra Agung Ngastina Sri Duryudana Tatan Mokal lamun para Kurawa tansah ugal-ugal dedosan karana wonten dalu tansah pinuntun dening Pati Sengkuni tumuju marang juranging maksiat para sentana mung edan bondo uja hawa neder dosa tanpa gagas prakasane para kawula sanadyan Pendhita Sukalima nenggih Resi Drona yani Sang Kumbayana rinten dalu tansah paring sesorah piwulang kautaman parandene babar pisan datang rinewes Bocah dadak urip ingkang samya sibuk katungka pratane Pandhita ing Kalpanda nenggih Sang Mahatma Bisma Resi Dewabrata ya kanggo tanaya mangkono yak ngan mangsa pengiring
satemah dadi lulus raharja lampahe resi para Bisma mindak wonten setinggil Balatarata negaring Ngastina. Dengan Marasiga kawis tinggal jawil jinawil satemah resik kumalsik dadi gayeng gumareng den anggreba sarta anraka apa wigatine Brahmana Talpandha rawuh ana ing Prayagun negari Ngastina. Mangkono Sri Duryudana kawis tinggal kendhi kumrungsung inggalih kasutan ing kabudaya-daya manembrono rawuh ingkang eyang dia ing acara ya. Mangkono kawiyos kang pangandika lamun ta kawiyos sing lisan sasangka penyarman kang gorming kuri Oh